omah. Loh. Lho kok pendakel karo sapa? Dewe aku. Lho kok wong ngejak anakmu kowe. Ngejak anakmu. Jenenge sapa? Tegar. Pake jenenge sapa? Solikin. Jenenge apik, pake jenenge Silikon. Solikin. Solikin, Solikin. Pake jenenge sapa? Solikin. Solikin. Kin anakmu cul ki lho. Iki Bang. Kin. Anakmu kalau didusi sik. Ora ning ngono ancene delok campur sari kok. Kelas piro? Sekolah ora? Nol besar. Nol besar wis sunat burung? Gung. Lho. Sampe nek sunat pengen kaya ngeke sapa? Pake. Lho ajar kita. Hei, jan wong edan. Wong edan. Wong edan kowe iki. Solikin ini. Solikin ngene iki lho gula aku. Gula aku ora solikin iki. Kin. Anakmu lho, masak roh. Ngene iki lho Solikin iki bocah anger kulino jados bareng. Gone pake bareng antek roh lho, Dik. Iya. Ketok masak diduduh-duduhne. Solikin. Wong edan. Mbane ya ora duwe dosa lho bocah iki. Sekolah kelas piro, Mang? TK besar. TK besar. Buwe jenenge sapa? Surati. Lho, Nyurati sapa? Solikin. Oh alah. Solikin. Dek, Dek Precil. Napa? Ayo mudun saiki yo. Napa? Kalah lucu karo kono. Dek. Mbane kaya ora duwe dosa lho ditakoni. Anu di wis jenenge apa sapa? Tegar. Gar. Somben lak gedhe dadi apa? Maling. Lah. Ya, Kris. Wong edan. Wong edan. Wong edan. Kin. Kan aku dadi maling iki lho. Solikin. Ya ampun Solikin. Surati barang iki lho ya, Surati karo Solikin. Katek kaya ngono ta perbuatanmu. Bocah kok iso kaya ngono. Lho, umpane kok ora duwe dosa. Terus dolanan kuku. Iso nyanyi apa ora? Enggak. Isone apa? Isone apa? Garuh. Eh? Garuh. Senengane apa? Tunggalmu pira? Lho lho lho. Oh, keh tumo. Tapi kok tunggale malah kukur-kukur. Neng kono ya. Kono ya. Ya gar ya. Engko joget ya aku ya. Neng kono ae. Engko tak cang anu nyedhi. Ya gampang gak. Enggak apa, Bro. Sik to. Bu mimik ngambil 100 pawon. Engko ae tak kan. Iya. Neng kono ae lho, engko aja nganti ngaleh. Awas engko. Engko nek nganti ngaleh, tak golekno gedang tak untal. Kaya pil. Talen ono tabar sik ben gak ngaleh. Iki teng daleme Bu Mimik dong. Alah alah. Mimik sapa apa kae? Anu Bu Mimik nggih. Bu Mimik ajatane manten Dik. Weh, aku jane wis wegah aku rene. Lah nyapa lho wegah? Wong ditanggap awake dhewe iki jenenge ditanggap kan menghibur kok iso ngantek wegah lho kowe apa duwe utang karo wong kene? Ora, Desi lak bekasku to, Dik. Desi bekasku. Mantan wedok sing orangnya cantik, ayu. Iya. Bekasmu. Masa Desi terus pacaran karo luwak. Lha kok ono kene lah aku ki wong karo awakmu ganteng sapa kok. Nah, nun. Orang itu pasti mata, itu jelas, pendengaran pasti tajam, penglihatan pasti jelas. Semuanya pasti tahu siapakah diantara berdua ini yang paling ganteng itu pasti tahu. Ya mesti aku to Dik on Desi klepek-klepek ke karo aku. Ya ora percaya lho, tekokno. Ya tekokne. Sapa sih? Tekokno. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu sedaya. Kula nyuwun paseksen panjenengan. Mas Yudo sama Mas Precil ganteng pundi? Sapa ngomong Solikin mah? Ya kek koncone kita gitu, Dik. Kita koncone kita. Gitu. Sekali lagi tolong yang keras suaranya, ganteng mana? Oh iya. Ah, koncone Solikin ki mesti. Cilik-cilik. Ah, eh tase Dik. Masuk. Dek, Solikin ini gak melok pertanyaan kok dijawab ta? Lah, berarti Pak Solikin ancane ganteng tenan ngono lho, Dek. Aku ki bendino ning kene iki. Silakan ta awakmu ditakoni, Percil ganteng apa elek? Oke. Sebelah sini iki mesti kancaku iki. Oke, oke, siap. Percil iku ganteng napa elek?
Elek. Iya, Pra. Elek to, diomong. Jangkrik. Sebelah kono kan kancamu to, Dik. Sebelah kono kan balangi lho genah cah nom-noman iki mesti genah. Iki senenge ning aku. Nek nun sewu. Dik, Dik, Dik. Kenek lampu taman lho, Dik. Endi to? Lah kepo? Oh, sirahe, Bu. Kuwi ngono helm SNI tak omong. Aku nun sewu, Pak, masih percil iku ganteng nopo elek? Elek. Ye, elek tetep ae. Ngarep to, ngarep jajan. Oh, lek ibu-ibu iki mesti jujur. Uangnya jujur kacang hijau. Bubur, ibu bubur. Iya, ibu-ibu mesti jujur ra tau bisa ngapusi. Iya, Mas Percil iku ganteng nopo elek, Bu? Elek. Piye, piye? Kurang piye? Jan jangkrik kabeh wong kene iki ketane. Ngomong ganteng sithik mosok ra iso ta. Jane pomo gelem muni ganteng kabeh nyeket. Pripun, Mas Percil ganteng nopo elek? Ganteng. Ayo 50 kae ana medun kabeh. 50 kae ana. Medun 50. Wis ngomong awakmu dhuwit ra gableg kowe. Tak tuwapuk lambemu tenan.